biasa, jan serasi. Ya. Yen Mas Gareng joget walang kekek nyatane ya kewes luwes tenan. Heeh. Mung Eka iki lho joget iki kok iso kaya denden sawah malah. Wong lek jenengan ngendikan deden sawah niku pun nek dulur mriki kon pun paham to, Mas? Paham pripun? Oh, kula ki malah ki biasane bintang tamu kali jenengan niku nuwun sewu. Nuwun sewu teng mriko ngoten lek mlampah ngoten kok, wah iki mbak iki, mbak iki, mbak iki. Bareng kula ngejak Mbak Eka munggah, nuwun sewu lho, Mas Cahyo. Pripun? Dagelane nyangking tremos. Wah, kok awakmu nyambut gawe nang jenangan iki. Nang jenangan nang Wates. Lah, sing ngomong ning Mediun sapa? Ya tegese awakmu ki lho dadi dagelan semono lawase dadi sinden kondang. Nyapa? Ambok ya ditambahi dhuwurmu. Lho, iki ngono jenenge wong sing ngirit ora sombong, jenenge kuwi apa? Hemat pangkal kaya. Jare ngendikane Pak Yoyok kae. Hemat pangkal kaya apa? Lah iya to. Oh, kok kowe Lah nek kowe ya, Heeh. aku ngene iki ndandake seragam. Setengah meter cukup, nggih mlebet awakku cukup. Lah kowe iki dhuwur ngene iki nek arep buntel sok kangelan iki. Sok. Ka, Dalam. lek jenenge sandangan penganggo. Iya. Kuwi ora dicocokne karo meteran. Heeh, lah piye? Ya patute wong nyawang, nuwun sewu lho, kados Mas Cahyo pideksa. Ngoten niku beskape sae, gedhe dhuwur, ganteng. Bojone nggih pesinden, garwane ya pesinden. Iya. Bu Kesi ya cantik, ya kewes. Iya. Ngeten iki. Heeh. Ha kaya awakmu, Aku wong loro mlaku karo panjenengan mau apa? Kaya nyangking tremos. Padha kene coba. Aku ditekoki Pak Lurah, sapa jenenge, Munaji. Pak Munaji, heeh. Arek ning ndi to, Ka? Bar tuku wedhus kurban, Pak, aku ngono. Lah padha kono kok iso den-den sawah, kene kaya tremos, sapa sing ora lara atine? Ya lara atimu, awakmu didangu Mbah Lurah jarene ngono to. Lah aku dangu Pak Carik ya ngene. Awakmu rono, aku budal ning pasar jenangan, nuwun sewu. Nuwun sewu, Mas Gareng badhe tindak pundi? Arep buang batang. Oh, tegese awake dhewe mlaku-mlaku karo gandengan terus sijine nyangking bathang ngono to? Karepmu ngono to? Iya. Tuas tak kira aku bathange. Aku Mboten kok wau penonton ingkang mriku wau nggih sami ngrasani. Pripun, Mas Cahyo? Jenengan minggah sarimbit cobi mang gandengan piye kalih. Nggih, nggih, nuwun sewu mlampahipun kula. Keng mriko, napa? Keng mriko, keng mriko. Alhamdulillah, Nduk, manut Mas Cahyo, Nduk, ya Allah. Terus mlaku alon-alon mriki nggih. Nggih. Alhamdulillah, siji, loro, telu. Ya ampun, sing putri kaya Sri Huning. Sing kakung kaya serigala. Piye? Mas Cahyo Napa? Iso gaglak kono lho. Lho kok iso serigala? Paling boten gandes luwes. Nyawiji dadi siji ya, Nduk, ya. Iya. Niki wonten laladan Wates jenangan, Jenangan. Ponorogo. Iya. Leres. Kebak ing kamulyan, penontone kathah, dulure kathah, sedaya guyub kelawan rukun menika pusaraning adil termasuk pucuk pimpinan panjenenganipun beliau Bapak Munaji. Leres. Luar biasa saestu, Mas Gareng, Pak Yoyo. Luar biasa Nderek pripun? sekedhik matur, nderek bingah, nderek mongkok bombong. Atase nganu Wates jenangan sudah nan lama. 8 tahun lamanya tidak wayangan. Dalu menika disekseni wayangan setelah sekian lama. Tepuk tangan kagem panjenengan sedaya jenangan Wates kene. Lho. Kandhani mula kena diomongne, Mas, nggih. Pripun? Wong desa mawa cara, negara mawa tata. Piye? Paribasane nek neng nggonku enek jenenge sedekah bumi, sedekah lemah, sedekah bantala. Ning lek kene jenenge bersih desa. Rena telu kuwi Ning mau. kulon kono enek sing ngarani legenonan ya ana. Legenonan enek kono ya eneng neh ngarani jenenge selonan. Selonan, Apitan. Apitan, ning sing bener kuwi jenenge sedekah bumi, sedekah lemah, sedekah bantala. Lho, apa enek werdine dhewe-dhewe ngono kuwi? Nggih enten to, wong aku ki iso ngomong ya iso njlentrehne. Artine ono enten? Sing sepisan jenenge sedekah bumi. Oh, sedekah bumi kuwi? Bumi ki tegas tegese bungaing manah tansah migunani. Kuwi bumi. Migunani tumrape masyarakat sing manggone sak dhuwuring bumi. bumi. Mergo bumi ya ditanduri, dinggoni. Terus enek napa meleh? Sedekah lemah. Lemah. Terus Kanggone wong sing wis bangun bali wisma, sing wong wis omah-omah, lemah, kalem-kalem muga-muga bisa gek gawe omah. Artine kok iso? Lho, kok kandhane aku ki angger lunas ya ngene iki kok. Iya. Iya. Luar biasa, jan bathok bolu isi ndut kowe. Eh, isi madu. Madune njeglok ning ngisor Eh, ndut. eh, aja ndut. Apa? Iki isine pasir teras. Nggih. Nggone Pak Agus. Lho, Pak Agus kok iki munggahne dadi utekku ki isine ki gur pasir teras kok ya. Ya, terus- Sedekah lemah enek sing keri dhewe sedekah bantala. Sedekah bantala artine? Tegese yen wis kalungsur ban aja kulino tumindak barang sing ngala. Hebat Ngono, kok. Dadi pinter. Haji haji yang mabrur. Haji yang mabrur. Haji haji yang baik, aja kaya nggonmu kae. Piye? Nggonmu kae haji tomat, Haji tomat kuwi? Budal tobat mulih kumat. Oh, enek artine ya. Nek Haji Wahyu kae? Ya, Haji Wahyu ya tegese ya tumiba ning alam donya, wong kuwi dititahne dadi haji kaya beliau Bapak Sumarbagyo Gareng Semarang. Kuwi anu Wahyu ya. Wahyu. Ora, tapi Wahyu nggonku kae mergo sawahe payu terus nggo munggah gaji. Dadi jenenge Haji Wahyu. Haji Wahyu. Iya. Tegese haji sawahe wis Yu. payu. Munggah. Ah, enek neh apa ora nggonmu hajine? Ya wis kuwi tok. Ming Haji Wahyu kuwi. Lek hajah nggenku enek. Eh, hajah sing Hajah mutmainah. Oh, Nggih. Hajah mutmainah. Mergo pancen wis tobat, mbiyen nun sewu wong wedok sing nuwakal banget, barang munggah kaji tobat terus mulih ditambahi jeneng ya kuwi Hajah Mutmainah. Tegesipun napa, Mas? Biyen nalika urung hajah iku lino ngemuti barang sing ra genah dadi mutmainah. Ngumut barang sing ora genah kuwi sing kaya piye ya, Mas? Eh, ya barakane permen. Marai ning untu gak apik ya. Alah, nyang untu marai ogak, marai ompong, marai grepes kuwi ya kuwi. Wis Mula kok ya kados sedulur jenangan tenggene Wates niki nuwun sewu, Mas Cahyo. Pripun? Kebak ing kamulyan dulur-dulur kula niku nunggal rasa, nunggal tresna bengi iki ngenekne wayangan gelar kelir kanthi dalang Ki Cahyo Kuntadi. Alhamdulillah, ngendikane Mas Dalang wau wis ora saneka warna per wuwung 100.000. Luar biasa lho, rekor lho niku. Nggih, sak wuwung 100.000. Nggonku tarik 5.000 gemereneng e lho, Mas. Lah iya. Nggih, wong nggen kula kuwi ditarik 5.000 gemereneng lho. Lah nggonku meneh Apa? Malah nggumun ora tau enek wayangan. Wayangan pisan ora enek sing dodol. Lah terus? Ya wis sepi ngono, sing ndelok hansip loro karo sing Pak Lurah limo ngono tok. Kuwi ya ya kuwi kudu ditingkatne kaya beliau Pak Munaji kene. Ya luar biasa, Mas, karukunane bakul-bakul dalan kebak kabeh. Lah kuwi sing jenenge rejeki ora dienggo awake dhewe. Betul. Keluarga ageng Wates kene nyatane awake dhewe lan Pak Yoyok sak keluarga kene dirawuhne ana kene to. Alhamdulillah. Ketumrapan rezekine keluarga ageng jenangan kene. Ora mung awake dhewe tok sing ketumrapan, para bakul-bakul sing ana kono kae ya ketumrapan rezekine keluarga ageng kene. Alhamdulillah. Muga-muga keluarga ageng kene tansah pinaringan rejeki ingkang kathah, Amin. rejeki ingkang berkah, Amin. pinaringan sehat Amin. lan panjang yuswa. Amin. Sing urung entuk jodoh kaya sing ngomong ya ta, muga-muga ndang entuk jodoh. Amin. Sing wis duwe bojo, muga-muga tambah ya, Mas. Tambah berkahe, tambah berkahe kakantenan putra lan putri ingkang soleh lan solehah ngono lho. Amin. Wah, ibu-ibu langsung nyekaprut kabeh. Wah, tambah berkahe ngono. Ya. Pamane sing duwe utang, Utang. Muga-muga sing diutangi ya ndang lali ya. Nek ngono semangat kabeh. Kok iso utange ndang lali malah dikropyok wong pirang-pirang Lah kok. nek ikhlas ngono lho, tapi ya jenenge nek utang ki kudu ndang nyar utang, lak ya ngono to. Iya, wong Saling urip. Mengingatkan. Betul. Bahu membahu kaya keluarga ageng kene. Keluarga ageng jenangan Wates pripun kabare? Pangestunipun lak nggih sae to? Alhamdulillah, panjenengan mriksani Mas Gareng Kabul saking Pacitan sae nggih? Mas Gareng sae napa sae? Sae. Eka. Dalem piye? Mangkato dhewe. Lho, iki sik anu adicara sak lajenge sik eneki Apa-apa apik iki. Brobosan. Kok yo kulino awakmu lho, arep urip ning alam donya kok yo yo nyedane kancane Kowe. kaya. Eh, paling ora awake dhewe najan jenengku Kabul, nuwun sewu lho nggih. Piye? Najan jenengku Kabul, kula ke asli Pacitan, Leres. Kecamatane Tegalombo, niku desane Tahunan Baru. Loh, iki, iki nuwun sewu, Pak Yoyo. Pripun? Niki sing teng YouTube Lho lho. Sing kulino aku ndelok asmane Mas Garangan Pacitan iki. Eh, eh, eh. Yo iki Iki apa? Garangan Pacitan. Garangan grawut nggonmu iku. Kok iso Ya kaya jare Pak Yoyo kan nek gending Surakarta Surakartan, nek Sragen Sragenan. Sragenan. Nek Ngayogja Ngayogjan. Lah nek Gareng Garangan. Luwak. Kok ya. Sik, iki mau Mas Gareng mau alamate desane pundi? Lho lho lho, lek kula nggih tetep Pacitan, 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 kecamatan Tegalombo, desa Tahunan Baru. Mbok menawi Mas Cahyo Kuntadi jangkepipun? Kula Karanganyar, Terus? Kecamatan Jaten, Nggih. Desa Jaten, Sawahan kampungipun. Sami kali Mbak Biasa. Kesi nggih. Sami. Alhamdulillah. Mbak Ika ya ditepangke. No. Nah. Luar biasa, Pak Dalang kondang ya dosen isi Surakarta. Betul. Saka Karanganyar Jaten. Wah, jan moncer sansaya. Rungokno dhisik. Pacitan, Pacitan, Tegalombo, Tahunan Baru. Nggih. Mas Cahyo, Cahyo Karanganyar, Jaten. Jaten, dalang kondang, dosen isi Surakarta, tambah le misuwur moncer asmane, luar biasa. Mas Gareng saking Pacitan. Wah, jan hebat nggih. Mas Mbak Cahyo. Eka saka Kabupaten Sragen kula. Sragen. Sragen. Nah, men kenal. Nggih. Terus kecamatan? Kula saking Sragen, Sukodono. Kecamatan Sukodono. Nggih. Desa Desanipun Baleharjo. Lah, Dusunipun? ngaten to, Mas, nika Pacitan, panjenengan Jaten. Ya. Karanganyar. Kula saking Sragen, Sukodono, Baleharjo. Pun lah niku. Dusune. Anu. Gitu. Ingkang sami dahar punika. Dusune. Aja. Kecamatane ngendi, Nduk? Kecamatan ngendi, Nduk? Saking Sukodono. Heeh, desane, Baleharjo. Dusune. Jumbleng dadi. Coba, coba, coba. Eka. Pak Mas Cahyo lho, Jaten Karanganyar. Aku Tegalombo Pacitan. Awakmu Karanganyar Sukodono, dusune ngendi? Sragen, Sukodono, Baleharjo. Duh, kowe jumbleng coba. Apa apa nak? Dukuwe kuwi mau lah aku rung krungu lho. Dukuwe apa? Bisi ana lho. Jumbleng. Mas Cahyo kula kok mak teratap ngono to. Lah iya. Dukuh kok kaya nek mburi kono sing ora nek kuncine mau. Lah encen jenenge kuwi nek piyai kene do gemujeng, nek kene ya padha berarti. Ya ya padha to. Wong aku nek kono mau ya ndelalah ora nek ciduke kok. Lah terus kowe mau njaluk obat karo Pak Munadi? Iya, aku njaluk kae obat karo Pak Punadi. Kei obat apa? Alah, tak obat abitne. Walah. Gila nih kowe iki kok iso. Niki kathah sanget pamundhut Mbak Eka, Mas Gareng. Nggih, Siap, Pak siap, Yoyo. Siap, siap. Ugi wau wonten sing ngersake Mbak Eka supaya ngendang lho. Ije. Niku. Iku wis jelas. Lho, diaturake. Nggih. Terus menika saking kawula Haryadi nggih. Nyuwun gending Gelo. Gelo. Salam kagem lingkungan RT 2 RW 2 Krajan Wates, berkah barokah. Amin. Nggih. Pak Dalang nyuwun gending Campur Sari nggih. Saking kula RT 1 RW 1 Pakel pundi niki, Pak? Talun. Pakel Talun. Nggih. Talun Wates Krajan Kidul dhewe, matur nuwun. Nggih. Terus kagem Mbak Winong, wenduk ki, Nduk. Nggih. Mbak Winong yang manis dan imut, saya minta gending Tambal Ban. Nggih. Saking kula Pak Suwari Semanding Jenangan. Nggih, Ponorogo. Sugeng dalu Mas Cahyo, kula nyuwun gending Gubuk Asmara dibawani Joko Melarat. Saking kula Misni apa iki Glebot Kerajaan Kemiri Jenangan. Wah iya, Kemiri wingi wis wayangan. Nggih, salam kagem Pak Lurah Nur. Nggih. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat malam Pak Dalang, kula Mbah Untung sing Mbau Reksa. Gogo Kalang Timur. Kula Kula nyuwun lagu lagune Sesideman nggih. Matur nuwun Pak Dalang. Nggih, sami-sami. Request lagu Rujak Jeruk dari penggemar wayang kulit di Wates Kidul. Pak Sias. Nah, nggih, niku pamundhute. Sampun Mas Cahyo. Sampun. Niki ketawisipun nggih Mbak Eka nggih pikantuk welingan utawi niki amplop Kim King. Nggih. Alhamdulillah. Mau kula dipun Nggih. titipi kalih anu Panitia. Pak Panitia asmane Pak Jenggot Nggih, wonten kalih dulur Pak Agus. Agus. Nggih, Saking kalih dulur-dulur anu rong dusun kene kabeh. Pak Kepala Sekolah Pak Sus wau nggih titip. Pak Susilo. Nggih, menika anu monggo Biyung dipun waos. Pripun? Wonten titipan Kok akeh layang. men? Lah nggih mbok nganu menawa enten pamundutan lagon napa pripun. Lah nggih. Lho iki tenanan to iki? Nggih, Estu, Pak. saestu niku. Estu Pak Cahyo pripun? Dipun waos setunggal-setunggal mboten menapa. Nggih. Bah, iki. Sik, lek ngono awakmu nembang sik aku tak karo maca lho semene kean kok. Lho, Niku mboten anu, Pak. napa-napa Mas niku tanahipun dulur mriki niki supados jenengan waos setunggal baka setunggal. Saking jaba niku pun anu. Jabone tok mawon Nah, sampun. niku nggih. Nggih. Bojo loro atas nama warga masyarakat. Ya, satu. Bojo loro melih. Ya, dua. Bojo loro meneh. Telu. Iki piye to iki maksude iki? Pun to. Mboten ngertos. Bojo loro, bojo loro. Nggih, papat. Bojo loro saking warga masyarakat Wates, bojo loro meneh. Lima. Yo apa to iki? Mbak Win nyuwun lagu Podang Kuning lah rada beda ngene lho ora. Nggih, alhamdulillah. Bojo loro, bojo loro, bojo loro, bojo loro, bojo loro, kabeh bojo loro dan lain sebagainya. Wis. Nggih, tepuk tangan untuk lagu Bojo Loro. Eka. Jane apa to? Eka. Iki ra mung loro malian. Nggih. Pinten? Gandeng iki layange 10 berarti malih bojone 20 no malian. Nggih. Awakmu ya entuk titipan diaturke sisan. Kula nggih, kula waos pindah nggih Mas nggih. Monggo monggo. Nggih, nggih. Ya Allah, aku iki wis kabeh dulur kene iki dulur kerajaan iki kok ya ngantek sakmene mbiyane iki. Ning niki rada dangu ni ndamel anu kok napa niku udarasa. Pripun? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula dulur-dulur wates jenangan. Sepindah nyuwun gendhing ingkang jumbuh kalih kawontenan, ingkang jumbuh kalih kahanan, ingkang jumbuh kalih dalu menika lakonipun. Ingkang sepindah menika Podang Kuning, angka kalih menika bojo loro. Pengah melu e to kuwi. Kok enek to sik to delok. Nggih. Angka 3 niku nggih nuwun sewu assalamualaikum. Kula nyuwun gendhing ingkang nyemek-nyemek langgam bojo loro. Sik to Mas. Ngopo to to iki yo jalukane masyarakat kok. Mosok langgam ini bojo loro. Langgam kok yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kula nyuwun gendhing sing nyemek-nyemek mat-matan pelok barang. Bojo loro. Sik to bojo loro kabeh to Mas. Kula gumun lho Mas. Nggih. Tasih, Wonten dawuh. tasih napa telas? Nggih. Tesih. Lah niki enten Beda iki Mas, beda. Beda, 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 beda iki. Niku assalamualaikum. Kula nyuwun gendhing pelok 6. Nah, iki. Kalih pelok barang kalih slendro manyura. Beda iki nek iki beda, Nggih. beda. Mau pek Niki barang. lagonipun pamer bojo. Enek panggah bojone panggah melu ae to Mas Nggih, aku. gumun Wis kok. nyapa to kok kabeh bojo loro iki Aku yo. yo gumun. Ingkang angka 5 Mas Cahyo. Nggih. Niki nggih sami mawon nyuwun lagon pamer bojo. Sing terakhir Mas Cahyo. Nggih. Nyuwun lagon melih pamer. Kok remasaku kok ya kabeh sakmenten pun niki kula setorne teng jenengan. Nggih, dipun pinangkani setunggal mbaka setunggal. Nggih. Alhamdulillah. Kawontenane nggih mekaten Biyung, Nggih. kula namung ngaturke dhumateng panjenengan. Nggih, nggih. Kula ki nggih napa- Cobi Mbak Eka ingkang dipun aturaken langkung rumiyin Podang Kuning rumiyin. Nggih, Podang podang kuning. kuning. Nggih, nggih. Awake dhewe wong loro ya. Iya wong loro Ning kowe aja anu Apa? Aja body shaming neh ora aku. Ya ora, ya aku tak cocokne karo kahanan to, Kak. Ya ora to, ya kudune dialem apa piye ngono. Ya ya aku tak cocokne karo kahanan iki. Oh, ngono. Kaya kahanan Madangkara bengi iki. Nggih. Muga digungani kalih dulur wates jenangan Mas Cahya. Amin. Ngagemipun menika mawi coklat. Iki coklat werna itu. Apa piye Tegese coklat? dulur wates jenangan niki kalih Madangkara menika cocok dan melekat. Nggih. Nek Pak Yoyo ngageme biru. Biru niku dulur-dulur wates jenangan muga-muga bisa rukun. Kun. Lah nek mbak-mbak pesinden ingkang cantik Mbak Winong, Mbak Birgita, Mbak Dian, Bu Sukesi Rahayu. Mbak, Warnane dongker. Mbak Gisel. Ayo, warnane biru dongker. Dongker. Warnane dongker. Wongke kudu dong ora kena nyengker. Nah, niku. Nyengker ya, Pak? Nyengkerke tugune ndelikne. Oh, Ngono lho. nyengker. Dadine tiyang niku kudune los. Lah, Nek- nyoh kono, nyoh kene, nyoh kono, nyoh kene ngoten. Nek aku ijo nom, Ijo nom, tegese kowe iki pakanan wedhus domba. berarti sing mangan kowe nyuk. Ya ora to, lah iki kan ya jenenge ijo. Oh, aku ngerti, kowe oh aku ijo nom. Kowe ijo botol. Ngerti aku? Apa? Tarah duwemu ya kuwi, tak kencani ijo nom malah kowe gawe kuwi kok. eh. Ka, sepelmu wingi jalukmu biru dongkel kadung lawas eneke gor iki lho. Yo, Kuwi ya kon njaluk Pak Lurah. Pak Lurah nggih, Pak Munaji alhamdulillah. Wilujeng lenggah Pak Munaji. Alhamdulillah wonten panjenenganipun beliau Bapak Camat, Bapak Dewan, para kadang sutresna sedulur wates jenangan Mbak Eka. Nggih. Lurah-lurah sak kecamatan jenangan sedaya rawuh wonten lapangan wates jenangan. Nggih. Luar biasa. Monggo dipun Nembang aturaken. sik yo, Nggih. nembang karo Podang aku. kuning sak bawane Mbak Eka. Nggih. Senadyan wujud temong paksi agawe talineng brangta. Mas Cahyo, Dalem. kula ngomongne kaya nyangking tremos kula dosa. Ngopo? Jebul kaya tremos swarane mening, Mas. Oh, tenan. Oh. Tremos isine banyu anget kok Nggih, kuwi. Nggih tenggorokan apik, nggih kesehatan ya bergas. Nek tremos kuwi isine banyu aki, arep kowe? Ora, ki aku ki tresno karo panjenengan, mulane jenengan aja dak siya karo aku ya. Ya aku ora ndak siya marang sliramu kok. Mas. Iya. Ning kadung kahanan kaya tremos ya tak betah-betahne. Panjenengan ki lho, aku ki nganggep panjenengan ki wis ora karo wong liya. Panjenengan ki wis tak anggep. Wis tak anggep piye ya seniorku dhewe wong sing tak tresnani. Ewadene to aku ki ora duwe Kang Mas. Panjenengan ya wis iso dadi suling Kang Masku. Panjenengan ya wis dadi Kang Masku dhewe. Alhamdulillah. Ewadene kok aku ki ora duwe Pakde. Panjenengan ya iso dadi Pakdeku. Alhamdulillah. Momong karo aku. Alhamdulillah. Ewadene to bapakku lagi tindak, panjenengan ya iso dadi bapakku. Alhamdulillah. Ning ewadene ya to, aku ora duwe ingon-ingon. Panjenengan ki iso dadi anu nglipur marang Eka, atiku sing lagi. ora apa-apa susah. aku dadi ingon-ingonmu. Ora apa-apa aku dadi ingon-ingonmu ora apa-apa. Ngopo to? Kowe ku wayah turu ndang tak gugah wae. Lah piye? Kok kulino lah aku enek kono ngruntuk ning dhuwur kok ya. Aja to. Kulino. Heeh, kowe Kancane kadung dibombong penak-penak kok joke nang nggon ingon-ingon. iso menghibur hatiku sing lagi susah. Ya iso to kok ya. Iya. Halus manis. Halus manis. Iya ya. Bu Kesi iki tetep gatekke karo aku lho. Ya ya wong wong budosan lho, Nduk. Iya. Padane awake dhewe kok ya. Ngasine aku ki ya lali. Aja kulino omong-omong. Oh, lali Lali ki kok sandangane omong-omong. menungso kok. Iya. Pamane ra entuk lali ya aja dadi menungso. Dadi apa? Dadi yo kirek ngono apa piye kowe? Lah kirek gelem lali kok. Enek samene aja kirek deh. Apa? Asu. Wah, asu ya gelem lali lho. Asu gelem lali. Ibu bunga Kok wis kuwi rung-rung? Lah nggih. Urung. Alus Ibu bunga manis. yen umpamane alus manis. Eka, aku kadung doplok kendheken kok lek ngendhok piye? Aja aja ndoprak. Apa? Karburatormu klengsreh kok. Iki wis didol ning cacah kono kok pisan. Wis dingge latu-latu iki Bang. Alus ya. Alus manis nang make. Lho, iki nek pamane aku ngene lek ya kuwi tukon pira ngono lek ya ngono. Lakumu sing biasa ngono lho kok iso. Iki mau aku dadekne kethek saiki adedekne korban kok tukon pira usum wedhus lanang lho iki. Ora ora. Usum korban lho iki. Sing dadekke sapa? Oh iya ya wis manut. Wasuwenggon kula lana. Nonano. Kowe iki nyapa? Kowe iso bawa. Coba bawa ndang. Goleki. Lambemu ki lho biasa gak iso to. Nek bawa nek goleki. Melok bawa pisan lho cakepku mbok obok-obok. Lho lambemu jengat. Lah ya aku madakne nadane karo swarane kuwi lho. Iya, Ndang. Goleki si podang jahana. Lah iya, iki cengkok saba kali yo ngene iki. Lho kok iso lho? Lho kok jenang nganti ngono nganti mak prot ngono terus piye? Biasa lho. Ora apa-apa aku mburi wis go cikrak. Lagi ibu. Ibu bunga hatiku. Anu nyanding bisa dadi tombo. Nah, saiki gandeng Mbak Eka iki kondange uget-uget. Aku ngerti disebut uget-uget pancen jogete iki pancen ya unik kaya uget-uget. Leres-leres Mas Ayo, leres. Coba kaya apa pamerno uget-ugetmu nang kene, mulai bar nembang langsung ae mulih nang Jumbleng. Dadi iki uget-uget ki ngono ya. Asale saka Jumbleng ngono. Iya. Masa aku dadi sinden telek kok iso. Ora, Eka, Tapi nyapa? kowe ndodoko tak sentor. Tapi aku bangga menjadi telek. Lho kok iso? Nun sewu lho. Napa? Bapak Kapolsek, Iya, iya. Bapak dan Ramil, Bapak Lurah sekecamatan Jenangan kene. Iki tak kira mbok pejabat ngendi wae ora wani karo telek. Lha kok iso? Tenan kuwi telek kuwi senjata sing paling ampuh. Lha kok iso? Mbok sapa awakmu mesti kalah karo telek. Upamakno. Wani ngidak telek, sida pincang sikilmu. Eleh. Kok iso lho? Lah iya kena telek. Aduh toh. Aduh toh. Ayo, iya ora? Upamane iki telek, tapi dak nek oh iya iya iya. Ning aku duwe. Ngopo? Telek apa sing ora mambu? Oh. Ya kabeh telek umume mambu. Ora mungkin. Mambu Telek ya, Pak. garing, telek garing. Alah salah. Telek pitik. Alah salah. Lho kabeh mambu. Ora. Apa? Lha apa? Telek dipoto. Mbok delok. Reng. Kowe ngerti telek sapi jenenge apa? Ah tretong to, Mas. Telek pitik, Alah ya ya telek ya lencung. telek wedhus. Alah intil, Mas. Gampang nggonku ingon-ngonku 6 arep tangge korban blas. Pinter ya. Layak kowe jodohmu angel lah pikiranmu telek tok kaya ngono. Awakmu nek cara daharan ngono, Mas. Sego goreng karo pasute kuwi iwak pitik digoreng karo iwak pitik entah seneng. Oh, pitik sego goreng no, Mak. Iwak pitik entah kuwi lho. Seneng. Ya ya emoh. Alah telek. Digoreng. Ya arep. Lah, telek. Goblok kowe. Wah. Barang telek digoreng semangat. Ya. Pokoke kowe cah loro iki sak rombongan. Kowe iki kok iso awake dhewe iki lho. Jajal kuwi mau piye? Iwak pitik entah kowe. Ya moh, goblok. Alah, telek. Haram, haram. Telek. Ndak Telek alah digoreng. Yo, yo gelem. Lah, lah. Lah, ora percaya? Ayo. Reng, Ora percaya. Dalem-dalem Mas. Sampean Ya. ayam goreng doyan. Ya nggih, niku remenan kula Entah. tanah ayam Lek goreng. ayam entah, Empun. gombal lek digoreng, Walah, seneng. Lah lah. Panganane telek karo gombal rek. Ora gur telek tok. Gombal barang ya dimplok. Iki Oke, dagelan klop, kondang kok. lho saka Pacitan lho kowe. Ora ora apa-apa aku mangan gombal karo telek ora apa-apa. Wong tah pangananku ya gur kuwi kok ya. Ha iya, pokoke dagelan loro, pelawak loro, bintang loro ki asine sak paket. Pripun? Siji telek, siji jumbleng, dadi sak nggon dek. Lah niki wau pun kula ngomong kan tak lebokne nggonmu kok. Tapi telek kuwi sangat berguna, Mas. Kok iso? Keluarga ageng kene tetanemane mesti dirabuk nganggo apa? Organik. Nganggo rabuk telek. Heeh, utawi kotoran hewan. Lah, abuk telek kuwi mau ya berguna meneh. Apa? Gas sing dienggo para ibu-ibu masak kuwi mau saka apa? Saka Kotoran kotoran hewan, saka telek sapi. Iya. Diolah menjadi gas, Gas. LPG. Betul. Lah kuwi telek. Mongko aku bangga hidup telek. Hidup gombal. Asaku kok ya. Ya. Wong ngidek Pak Agus kok ngundang telek karo gombal. Ya, nggih, nggih. Monggo diaturaken Lajeng, podang nggih. kuninge, Wong Mbak aku Eka. Mosok enek telek nyindeni Pak Yoyok ya. Iya. Berarti lak yo kono rombongane to. Penting aku nggawa gombal engko tak kudungi kan wis bar. Nggih. Monggo diaturaken podang kuning dados. Yuk. Esuk awane ngomah wis ora krasan. Kene nak, kene nak. Anggolek Kene pirsa. Sing tak sayang. Iya, iya. Obang-obang midarang nggonku goleki ora krasa esuk awan nganti Oh. Eman-eman yen nganti yo kang nyawang Leyang-leyang tak sawang menclok ning apang. Wah.